Kula nyuwun idi palilah anggone kepengin swita marang Prabu Arjuna Sasrabahu. Kowe tak paringi ning aku nitip jata cakra iki balekno marang Arjuna Sasrabahu. Sendika dawuh. Kang aku melu aku mau ditinggal karo kakang. Ya, kowe leh melu ning saiki turu sik ya. Oke Kang, ning janji ya engko ngajak aku. Sapa sih iso nipu sayembarane Dewi Citrawati ing negeri Magoda? Kowe iso? Kowe iso? Kowe sapa? Ono apa kowe iso wani karo aku? Kula Bambang Sumantri saka Pratapan Jatisrana. Kula badhe swita marang Prabu Arjuna Sasrabahu. Kowe oleh swita marang aku, tapi ono syaratnya. Punapa menika Gusti Prabu? Kowe kudu bisa muku sayembara Dewi Citrawati ing negeri. Sendika dawuh Gusti Prabu. Arep ngopo doe ning kene? Aku yang boyo Citrawati. Mending nyerah wae, aja nganti dan menyesal mengko. Aku ora bakal nyerah sadurunge bisa boyo Dewi Citrawati. Yo, aja siji-siji. Yen wani maju bebarengan. Serang! Doen wani karo iki. Ampun, aku ora wani. Yen ngono, doen pasrahke Dewi Citrawati kanthi serah-serahan Putri Domas. Dewi Citrawati, aku wis bisa ngalahke 1000 raja lan ksatria. Saiki kowe tak boyong menyang negeri Maspati. Amarga kowe wis iso ngalahke sewa rajulan kesatria, aku gelem diboyong karo kowe menyang negara Maspati. Sewu raja lan ksatria wae padha kalah karo aku. Ngopo aku kudu swita marang Prabu Arjuna Sasrabahu? Ngopo ora tak takuke wae? Aku nulis layang menantang iki marang Prabu Arjuna Sasrabahu. Prajurit, cepet pasrahno layang iki marang Arjuna Sasrabahu. Sandika dawuh. Prabu Arjuna Sasrabahu, iki enten layang penantang saking Bambang Sumantri. Sumantri wani nentang aku. Apa dheweke ngira Arjuna Sasrabahu iki wedi? Neng ngene ra bakal rampung. Biyen kowe arep swita marang aku, saiki malah nantang aku. Wani tenan? Sumantra Joko pateni, sing mateni Sumantri dudu kowe. Wis rampung ana perang iki. Sumantri, swita mora tak tampa. Kowe wis langgar dawuhku. Yen kowe ora bisa mindhahke Taman Sriwedari menyang Maspati, mati dadi hukumanmu. Ndika dawuh Prabu. Kang ono apa? Kok kowe nganti sedih banget? Kakang bakal dihukum mati yen ora bisa mindhahke Taman Sriwedari ning alun-alun Kraton Maspati. Ono masalah apa Kang? Amarga aku wis wani nantang Prabu Arjuna Sasrabahu. Ora usah kuatir Kang, aku bakal bantu. Nanging ono siji syarat, aku kudu melu Kakang menyang Maspati. Iya, Dik. Kakang turuti syaratmu. Kang, Taman Sriwedari wis rampung tak pindhake. Saiki kono matur marang Prabu Arjuna Sasrabahu. Suwun ya, Dik. Saiki kowe ndelik sik ning Taman Sriwedari. Engko melu aku ya. Prabu Arjuna Sasrabahu, Taman Sriwedari sampun kula pindhahke ing alun-alun Kraton Maspati. Sumantri, marga kowe wis mindhahke Taman Sriwedari, aku ngapura marang kowe lan switamu tak tampa. Atur sembah nuwun Gusti Prabu. Citrawati, taman iki hadiah khusus sing tak aturake kowe. Tersuwun Prabu. Ya ampun, apik tenan iki tamane sihir ijine royo-royo. Ya apa kowe itu mau prajurit ana kutha? Prabu Arjuna Sasrabahu ing taman Magoda sing wujude
Sendika dawuh Prabu. Kang, ayo padha menyang kraton Mespati. Kowe bali sik, Dik. Engko ak dhewe bareng-bareng menyang Maspati. Aku ora gelem bali. Kowe bali Emoh, sik. Kang. Ojo Kang, aku wedi Kang, aku mau bali. Sukrasana, maafno Kakang, Dik. Maafno Kakang. Kakang Sumantri, ngopo kowe nindakno iki ning adimu? Ning tak maafno Kang, aku rela mati ning tanganmu. Kang, aku bakal nunggu kowe ning pintu swarga. Aku pengen mlebu swarga bareng karo kowe. Eling-eling Kang, kowe bakal dipateni karo Rahwana.